bukan hati channel yang sembuh dimanapun anda berada. Sekarang ini semuanya mbak tidur guys. Aku punya ide nih cara Outfitnya bener-bener pora. ayo kan dia mbak restoran nih ketok pernah mbak selimuti saya mah ini mbak bingung kan tapi niat ngerjain Sukma kayak tapi lapor ngono ayo Sukma ayo kerjain ngono kerjain apa gak roh kinan ngerjain apa di iki cara mono dibek apa yo ora juga Aku senengane to, senengane kangkung, nggak senengane. Saiki mumpung turu mending langsung tarik aja genjang piye kerjain apa Kerjain apa? Kerjain apa? kerjain apa mbak tak kerjain apa enak ya ini kok udah pulang iya aku aku sembari napa suka oleh ngono. aku gak mengeluh mbak cuma berbicara cuma menyampaikan isi Iya. Hati. mantap kerjanya lah kerjanya apa? Tuh hari kerjanya gini dulu deh dulu yang jadi baju cuma ya enak nih gini kok nih tenang kok apa? Pas mari. Tarik batuk maksudnya enak batuknya saya arang-arang tapi masih Masa turu tenan? bingkong enggak tuh buka mbak Kemarin ini puasa. Gimana ya sini kayaknya nyamperin deh bisa kok buka mbak Pal kan yuk puasa dan Sukma yuk puasa nah kok bisa itu tidak suka lagi kok mau tekan kene kok turu kok enak kali loh ya mau kita ajak asnya mau kita seret aku pulang habis turu Tapi Sukma gampang tidur apa gak mbak? Gampang tangi gak mbak? gampang tanya orang gitu ya orang maksudnya nek turu ketok ya gak nek turu Gak. tapi ya gak tahu ya nek gak pernah Laburi ini. soalnya lagu sih jalan-jalan ya nah aku mesti ngomong cocok ya di kan Nanti ini tak apa rasa lain dasteran no. bisa aku Ayo. kita kerjain ya saya di pokoknya arah tiga besok sore Tak coplok sandalku. apa sih mbak cakep emang sih aku kita kayak anak-anak nih baca bapak dia kita aja cek ini berpulung dorong Ayo. ini orang ayo ngonten yuk nah dulu ama ini ngonten Wow. aku keturunan Hah? itu memiliki aku tak dengar lagu kalau tak syuting tak tiga apa ya mbak Ora ada popoi. Lo nutupi ke gerbong kan enggak. Rai kok piye iki Ora apa-apa. Ayo. kita petung apa lah Turun ke jam loro.
Soju. Dia tangi turu ayu guys. Ayo mah. Poso lah. Mantan ya. Golek buka ya. Enggak apa ya poso. Lah kowe di Tangi turu Telepon motor ya. rambut piye. Wong Tangi turu ditelepon ki wis ben ngono. Tangi turu kok wis diteleponi sampai coplok, Rara mau tak teleponi sampai coplok malah karaoke. Aku ki kok ya ngrasakno duwe wong loro ki kok hubungannya kok angel men dikontak iki. sakjane enek di iki kan tambah maneh kan jek enek kelas medali Jas. yo nek saiki kan besok kan libur kudune ngono ki yo jaga-jaga ketoke dijak ngonten apa ora yo ngono gak Rara gak Sukma padha ae piye Latihan gitu. Sesuk. Soalnya orang latihan sama sekali. Sesuk kan Idul Adha. Besok berapa? Kan sesuk Idul Adha. sing cirit drama ki yo Orang latihan. Orang dadi wi, percaya deh gue. Udah dadi. Jadi bawah. Enggak. Apa dadi rambut? Hah? mungkin Sukma dari postur tubuhnya kan gede Ya Allah. Mbok rondo. Wah, ya wis saya melak ora. Hah? Neng. Golek buka. Lah takjil. Golek takjil. Gue buka puasa. ya Ya. pokoknya tak buka es Oh, iku. Halat mbak tekan omah ya wis bar buka. Jika Popeye kan iso tinggo engko makme yo, Mbak yo. Kiko kita makan di luar. Buka di luar. Gak apa ya, Mbak? iya gak apa-apa Mak Endang anu buka, anu Mbak Pal boleh buka Mbak Pal. Lagi mau tekan kene ternyata jadi Mbak Mur Sukma juga puasa yuk sekalian ya. Kita buka puasa bareng. Ayo. Kok ije anu ngomong. Piye lanjut neh? Nanya lo kok. Memang tak sik. Ya, terus Ya wis tengah sih. Yes guys, dia biar mandi dulu. kan Ya udah sampai mandi kalian Ya wis nanti dilanjut lagi. iya Aduh pateni. Oh jadi pateni. Wes ben anu ayo kena lanjut. sisiran sik no lho bobolan Ya. Ke atas barang ah. Ke atas. iya punya. Wis ayo ke atas lah. Iya mata. Ke atas. Wis ta wis mata. Sisiran sik, gak sisiran sik. Iki apa namanya? Kok serius, Pak? Ayo kok beda tangi. Ayo. Nanti areke. Ora enek lho. Ora tiba, ora aku. Kowe lah buam. Ibu mah teko-teko wis ngono. Wah, aku mau buka buka seri. Ora, aku mau uga gur. Suk banget. Sukma. Hmm. Sukma. Oh, no, tangannya ngene. Ora. Mbak kenapa iso calon iki? Sukma. Wah, sudah. Ayo eh. Api kuwi alami kuwi. Alami dari silet dandang. Iya, aku mau kari mah. Anu sibuk cilik. Alami dari silet dandang. Ada mah ya. Silet tak ngene sik Bayu Ya berarti kowe tenang. Oh, tapi kan ide bersama, bukan ideku aja. Lah salahnya kok enak. Ya hene turu ditelepon kok gak iso. Tekan kene Mbak Mur, Sukma ning ndi, Mbak? Tilem nih, Mbak. Walah kok seger tenan iki. Pas bacain, Mbak. Rara mau sambil ide kayak ya Amus. Dendam apa? Kowe ngono kuwi kudune duwe ide. Tinggo ngeprank Rara genten. Rai dene Rara. Terna ning tanggane Mbah Kemi kok osal-osal. Alah. Ya, adeknya WA, Mbak. Aku tidak makan cocokan.
Terus Terus aku ngomong, aku puasa lah, aku nek berbuka mangan jajan. Lah, aku ki kewarakan aku terus jadi kowe apa dadi obat nyamuk? enggak ya. Terus lagi ngomong, nganu bukan yang kana ya mas. Lah masa aku buka-buka mangan jajan, ngono. Apa enggak pedes? Ya gak enak aku tak ngono. Mesti ngono dekarai. Lah kan dia makannya level 0. Lah iya tetep gak pedes. Wes ndang Dia tuh adus. level 0, Mbak. Ndang adus. Level 100. Ayo nah ya aku bedaan gue kuwi nah. Nah, Tekan tuku. Tekan tuku. Halah. Wes guys. Me apa Rara? Sandalem koyo sandalku udah wis pedot kabeh. Lah kan udah kayak sendal Mbak Jess. Ning sekolah, ning kedudukan. Wis salah tuh. ya udah. Dia terus seneng sandal ngono kuwi kok. Sandal kelenan. Sing kae kan sepedot teh. Tambah ganti saiki ngene. Sini kempre. Tapi aku mangkel ira nek gue sandal kuwi ra. Kayak Tapi aku dhuwur. ora nyaman ngono lho. Rada yang gerang kono lah dhuwur. Sabar Umi, sabar. Dia lagi puasa dia. Sabar Umi, Umi. Suk ma wis bar. Suk, pengen apa Suk? Halah. Kangkung. Kong. Ada kangkung. Mau lho Mbak enek kangkung. Dia mah nek kangkung. Kangkung dikekno anu mah lho. Anu nih jiko sek. Areng. Jiko kalau ning ini tidak anu tak kayak kono. Mbak, tak jiko ya areng ya, Mbak. Maaf ya, Mbak, kita merempongkan. Gak apa-apa. Sewejuk ya. Ning kene sore-sore. Rek Mbak sebenarnya sego. Sego goreng sing enek capcane ngono lho. Enak ning gini nganu tapi ya wis buka purung gak roh. Aku nek langgananku enak ki ning gini ngarepe Cinoni. Ning tikunganku enak, capcane enak, sego goreng enak. Ning dalan, pinggir dalan. Iya. Wah, kuwi manggung-manggung gak? Iya. Tapi nek sing koyo restoran aku nggak tahu di mana. Gak apa-apa sih. Pinggir dalan. Karena aku suka makan di Kene pinggir. iki sakjane iki duwe rencana ame buka bersama, guys. Ame buka. Tapi ya ngono, mesti tanggone kan kaki 5 yo. Jadi mesti kan seleranya kaki 5. Tapi engko nek ning dalan yo kuwi minus e. Buang. Dan juga aku engko peteng deh, Mbak, ketok enak sing kono. Iya, dan juga peteng. Apa ya enake? Demo ya indah, ya kayak sana. Ning pelataran. Bosen nih aku. Bos. Ayo bosan. Ini coffee shop. Terus tahu guys sing tunggu syuting kae. Maksudnya ki bukan bosenane yo guys kayak coffee shop ae. Mamane coffee shop iki soalnya Pas ngono. sekarang iki kaki 5. Iya. Aku soalnya ya kurang seneng makanan western. Juga western juga sih ning kono, tapi maksudnya kok wong sugih ngono lho. Ya ora sih, tapi lebih ke maksudnya ngene nek ning pinggiran kan autentik memang kayak pecel lele khusus ki, pecel lele ngono lho. Jadi kayak istilahnya dia memang spesialis pecel lele ngono. Nah, terus kayak soto spesialis soto. Nek ning kono kan emang apa-apa aja ada, heeh. Nyoto. Penyetan. Apa lah enake penyetan? Sego goreng kuwi Soto, mang. sego goreng, sate, Ini makan bakaran ayo. angkringan. Ayo ringan apa nih? Iya, Ini berang ngono kuwi terus kali. bengi. Aku kadang bengi bingung pengen mangan apa. Pengen prasaja tapi kok enake awan. Prasaja ya ini ra enek, Mbak. Mana masuk? Aja beli kangkung kowe suk. Ning ndi nek golek kangkung? Gimana nek lewat FYP sate kangkung? Apa kuwi? Mbak kira tak ngopi. Gak nalar sate kangkung, Mbak. Kowe tok sing Iya, kita emang selera kangkung. Sing tuku kuwi daerah renek kangkung, yakin aku. Iya. Sing tuku ning kono ki daerah renek kangkung. Tenan yakin aku. Penyetan sing enek kaya oseng kangkung ngene iki enek kan? Mana? Gak enak.
Enaknya kok bakar-bakar. Ndi sih? Sing ya kaya penyetan tapi ning kono ki ndekne yo enek kaya oseng Caca ngono kuwi. Caca ngono. Enek. Aku rae kuwi sing ning Ketapang sing bisa aku tuku kuwi enek ca toge, ca jamur, ca kangkung, Kuwi. ayam nganu, ayam iki ya apa kuwi ae. Ya saya. Sing ning ku lho. Hah? Iki ta. Lagek P5 ayo silingkas. Ya wis, guys. Apa kuwi jenenge? Ayam geprek, ayam sambel ku lho. Iya. Ayam geprek. Tapi Oh, dia sako ayam ya? iya sakoi. Mah. Liyane apa? Kuwi nang kono enek cacane. Enek ca toge, ca kangkung. Iki lho iki soto. Heeh. Caca apa sih? Goyang pica-pica. Ada nang aku nang sini. Hah? Ya kan kudu ngising to. Siapa sing kudu ngising? Iki lho. Saline. Nang ngising sih. Loh, ngising para. Tapi koyo Angel. Penutupan sih. Masuk nang nutup. Iki disoteng kok. Malah ote. Ayo Mas dan Salora penutupan. Kok dilanjut nih kok neng konten berikut kita buka bersama tapi aku gak poso. Aku juga poso. Ya udah kita makan bersama judulnya. Jadi guys, tunggu di moga-moga diparingi segala rezeki yang lancar, urusan kita mudah dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Yang lagi sakit semoga diparingi sembuh, yang lagi berjuang garis dua semoga diberi momongan yang soleh dan soleh yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Sekian konten kita kali ini di juga api juga ele. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Ya, berangkat. Yuk. Oke guys, jangan lupa. Ya aku disimpan lagi nek dibutuhkan. Jangan lupa ya guys, besok Idul Adha. Besok kita bertugas pagi. Iya, nanti malam kita takbiran dan nanti malam kalian bakal di briefing nanti. Alah yo. Tak setiri ae. Minum guri. Lemes sirine, ayo. Wis tangkap apa? Enggak usah ada adil ya loh. Gue aja yang nyetir. Tadi soalnya bajanya habis mandek. Tapi Mbak, gue ngerti gak sih? Iku ki kayak tiba-tiba ngono. Iya, tapi tenan. Tenan guys, jadi gak masalah. Yo, guys, rasar-rasar sih. Sing pertama iki mangki Rara mesin ki mati dhewe kok kentaan bensin ya. Tapi bensinnya cek guys. Ijek full. Gak, maksudnya tapi memang karek spidone. tapi ki ijek ngono Cek. lho. Terus bareng ngono kan wis didorong ya, wis ditanggon kuwi. Iki tak cetek noise gak kena. Lah kuwi kayak iso ngono. Lah itu lho guys. Nah, iki kayak iso ngono. Gampang ini ki gak iso. Dek mau wallahi Pak. Iya. Dek mau mekeng-keng. Ora kena dicek. Mekeng-keng. Sumpah, Mbak. Ngarep ya sampai papat. Ini toh karena Yo ora kena. Yo jas yo. Wallahi. kaku, Mbak. Kuwi iki ngerti-ngerti ki langsung kayak dret. Mbak enek apa? Jes lho. Badanku iki dadi kok gak langsung medegek enggak. Dadi ki mlakune alun-alun ngono. Kayak ngono. Dan maksudnya guys, iki ki bensin kayak Mbak, bensin sakmene iki, iku ki jarak tempuhe ijek. Ya Allah. Iki mah ya padha sakmene. Heeh, iku ki ijek akeh guys. Iku Wallahi emang sakmene habis. tapi kok iki cepet yo entek. Lah kuwi wis diisi 20 ya, Mbak. Wis diisi. Emang cara mono iku wis normal. Kadang sak mono kene jek mubeng tekan cepu bolak-balik iku pun ijek sak mono kene ngisi 20 kuwi. Nek pas ngisi 20 lho ya. Goyang terus Jess kata Jess ora kena dicecek Jess. Dia bingung panik. Terus aku kira sih, bismillahirrahmanirrahim. Amit Mbah, tak uya-uya keh yo. Mbah amit ke Mbah putune ajeng merdamel. Aku ngono tok langsung tak eglek-eglek urung iso kuwi urung iso. Ya, aku ngene-ngene guys. Tak cerai. Yo disoteng Mbak Pal kan. Aku ngene, aku ning batin bismillah terus langsung barono tak ajukno sik, tak ajukno undurno langsung. Tak start langsung dreng. Langsung. Iki posisine nelpon sapa ae gak iso. Gak dia sing ngangkat telepon Pak Bengkel gak diangkat. Telepon Endah ra diangkat. Telepon Di Endah gak Arifin diangkat. ra diangkat. Telepon Dimas. Telepon Siapa? Endah ra diangkat, telepon Lina gak diangkat, telepon Jaki Jaki. ra diangkat. Terus telepon Pak Bengkel kuwi gak diangkat. Terus Dek Lina lagi bales sedang iki wis iso. Ya wis guys, ikulah ceritane maksudnya oke masalah bensinnya anu gak guys. Soalnya tak inceng juga iku ya, tak inceng tak uyak-uyak ijek. Karena kita juga lebih ngerti baja kita. Iya gitu. Ya ngono lah pokoknya kita sing nganggo terus. Ya guys, kita berangkat dulu ya guys. Cus. Nah, golek mangan kok. Cari makan kita. Cus.